foto dong, nggak video. Wes mau ya ngono, miring ngono. Miringan ngono to? Lah iya, mau koyo ngono san. Ora, ndek kare mau semau. Oh, arek iki randu piye iki marane disantap. Wes saya wes ya. Foto karo mangan. Oh, karo mangan. Dadi di shooting e komplit. Eh, saiki ana putra diuyung lanang. Tutup putri. Om duyung. Om duyunge. Saiki mari ngene tatang. Sekali rumah tang. Iki putri. Dudu om duyung. Om duyung tenan iki. Wis kan ngususian. Halo guys. Ulang tahun Mbak Tini, guys. Semoga panjang umur. Mudah rezekinya. Para selamat. Foto tok.
Teko iringan nih, kok cocok nih. Teko kene kok ono. Iki tok lah, iki tok aja. Loh, gelas endi? Iki lho. Tak tak iki. Kurang, kurang gelas iki. Selak ngono. Lek ora ambek gelas. Nang putih ya. Pedes ya. Iya sambel kan dhisik pedes. Bu, mak. Kayak kono lah. Kayak kono nah. Arep.